Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Rootnyot Channel teman-teman. Oke, kali ini saya ingin berbagi video bagaimana cara pembibitan cabai jamu atau biasa juga disebut dengan cabai Jawa. Terima kasih bagi teman-teman yang sudah subscribe, dan yang belum subscribe silahkan subscribe terlebih dahulu. Teman-teman ketahui bahwa cabai jamu atau cabai Jawa merupakan tanaman sebangsa dengan sirih atau lada, dan untuk cara pembibitannya dapat menggunakan cara vegetatif, yaitu dengan cara setek batang. Oke, kali ini kita belajar dari petani yang ada di Desa Jegong, Kecamatan Jati, Kabupaten Blora. Oke, silahkan simak videonya. Dan ini mengke 7 hari napa sampean? Niki langsung batangan di Mboten, mengke tak dudoke mboten niki plastikan. Paune niki ketok del niki ampun semenan. Niki 1 bulan pun 20 cm niki. Dan niki nyerongot ngoten sing pun anu. Lah niki kok rupi. Kene tak goleke sing nyerongot. Ah, ngeten iki lho Pak contone. Ngeten iki ampun nyerongot. Oh, ngeten iki sing luwih bagus enten. Pun kata sing nyerongot. Persis 1 bulan Pak niki. Ini saking ini dipotong ngeten iki, dipotong bisa. Betul, tanah, sulur tanah ngeten iki. Tanah. Oh, ngene iki lho Mas, kersane puas jenengan sulure ngeten iki. Iki. Lah niki dijugili. Sak dawa-dawane mendete jenengan. Sulur tanah ngeten iki. Niki dijugili mek sak dawa-dawane ning kalih lajer niki diambil 25 cm lah. Jadi gak mepet anu, gak pengaruh uripe niki. Berarti niki model dijugil ngeten. Jugil oyote kersane anu. Mantil. Sik tak golek jugil Mas. Nggih pun niki praktek, Pak. Dalem Prakteke. niki jugil ngeten ah. Nggih. Oh, nggih segini. Oh, Ala anu niki rak namung praktek lho ya teh. Itu terus golek terus. Ya, kantor sak senenge jenengan nek Nek niki nek potong digigit, motongnya teng ndi? motong ki sak ngisore oyot ta. Niki ngeten. Nggih lek lho. Niki sak dadoane to, mendete jenengan nek pun jeneng deleh plastik. Kok dadi pirang-pirang bibit ngoten? Nggih. Aturane pembibitan niku 5 ros. Amblese teng plastik 2 ros. Sing ketinggal 3 ros. Ya ngoten lho Dikan. Niki enten rosane siji niki tak ros. Nggih cedhuk ros kabeh. Niki pun ros meleh lho. Ros. Lho ros oyot. Oh niki anu nggih. berarti 5 ros. 5 ros. Ya, pun niki tak gone, Pak. Monggo. Dadi tak praktek ning yo. Nggih tak wae plastik. Niki motongnya gangsal ros nggih. Terus di Sak senenge menek dinggo dhewe nek aku yo luwih rada dawa. Nek dinggo dhewe ngono. Niki seket. Nggih. umpami niki kalih ros niki nggih. Di Mungkin lebokke polybag nggih. Ambile niki riyen. Nggih. Niki potong mriki. Nggih. Tok plastik. Niki ampun naten oyo. Oh, nggih. Pun siji to. Nggih. Niki meleh potong mriki. Mun loro. Nggih. Lah niki dipotong mriki. Niki jemuk sing enten pupuse. Nggih, nggih. Lah niki pun niki samenten niki pun nanten pinten? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Lebih. Jangan tak aturi di pembibitan kula niku ngeten niki dereng kula supen. Kula gara-gara duwe cabai jamu bibit iso ewon. Nggih. Kula duwe ide, tukul ide kula. 5 niki mboten kula lanjari, 5 wit. Niku kuresane ngombro woro kados telo rambat. Lah kula kanten jugili. Ngene iki to jebule. Ngoten niku. Lho ngoten niku mboten sing marai. Nggih akal-akalan kula dhewe ngoten. Engko monggo sing anu. Nggih, Keng mriki mboten saged nggih. Saged aturane kalih sulur rambat kalih sulur tanah. Ning Lampung sulur tanah akeh. Lho Demikian video
bagaimana cara mudah membuat bibit cabai jamu. Mudah-mudahan dapat bermanfaat bagi teman-teman, khususnya yang ingin berbudidaya cabai jamu. Oke, ikuti terus channel Rutnyot dan sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.